Aksara Jawa sandhangan swara. Sadurunge wis tau nyinaoni aksara Jawa legena? Wis apal karo aksara Jawa legena durung? Saiki wayahe kenal lan nyinaoni aksara Jawa sandhangan swara. Aksara Jawa sandhangan swara cacahe ana 5, yaiku wulu, suku, taling, pepat, lan taling tarung. Angka 1, wulu. Wulu digunakake kanggo menehi swara i. Carane nulis wulu yaiku ing dhuwure aksara Jawa legena. Tuladhane yaiku iki sapi 1. Angka 2, suku. Suku digunakake kanggo menehi swara u. Carane nulis suku yaiku ditulis ing burine aksara legena lan digandheng. Tuladhane yaiku lulu tuku sapu. Angka 3, taling. Taling digunakake kanggo menehi swara e. Carane nulis taling yaiku ditulis ing ngarepe aksara Jawa legena. Tuladhane yaiku seji dhewe. Angka 4, pepet. Pepet digunakake kanggo menehi swara e. Carane nulis pepet yaiku ditulis ing dhuwure aksara Jawa legena. Tuladhane yaiku teka lunga. Angka 5, yaiku taling tarung. Taling tarung digunakake kanggo menehi swara o. Carane nulis taling tarung yaiku taling ditulis dhisik ing ngarepe aksara Jawa legena, banjur nulis aksara sing bakal diwenehi swara o lan ditutup kanthi aksara tarung. Dadi taling lan tarung ngapit aksara legena sing diwenehi swara o. Tuladhane ukara yaiku soto kebo. Catetan. Kanggo menehi swara e, nggunakake sandhangan taling. Tandha titik ing gambar mujudake aksara Jawa legena sing bakal diwenehi swara. Matur nuwun wis nggatekake andharan sajrone video iki.